akal. Jangan silakan keluar orang potong akal. Caca orang senti penggalaki. Antara marang hati-hati buka kau. Iyai, taruki, apa ini dua saksor? Ono tahu apa kakak? Sejak ini kanceng, ono bakang wikati, kanggo salah toro suwe, pun takkan pendem saksul ningati, awet. Pun takkan ngono, bakal medal kenangi, ngenteni dino tak perayuk kope rasalah. Kang koloman koro kuwi lho. Wong ya duwe kadhan. Yen ana perkara ora ya prayogane iki dirembug bebarengan to, Kakang. Sing dadi kuping rasane atimu sejatine opo to, Kakang? Iyo. Yen dak rasa pancen. Waktu kita ini menangkap tukang rayuk kawin yang siro sakloran sport menancik di aku yang gosok kue sakloran wis gede-gede mestinya bakal kemangar gini takkan bakal gedungeng setidik supaya ini jeneng siro sakloran mangerteni soko mbukane ya kakak aku bakal rumo peking hati anak antara marah hati-hatimu kakal dikemono mengenani bapakku lan bapakmu iyo patih mamang murko yo mamang kono. Tak nari pas mono, ono projo imo iman toko, ang dekel usaran yang projo, nyekel cecekat yang projo ralio, iyo sinun, prabu nerkoto awoto. Bapak kurang bapak minongko, kurang konoko, minongko pagi. Cetong. Sak banjure kakang. Sun Prabu, nerwoto kawarto, kantrum ayunglu, lawan sah sawi jenis. Mito tari iyo tewi suprotomu. Nanging imane, tatas nane wimono ditampil karo jawoto. Tanggo arsat paukeran yento sawi jine rasa sungguh orang pantas sesandungan kalawan mito tari lantarah dati aku Tuhan Yesus Prabu Mama Murko menongko mati uko orang bisa narima aku mulu bapakku Mama Murko tau terus buka talan kemujuanan sak tengah wono ketemu paru
sasawi jeneng hawan kan arang cintone. Woi, pegawan cintone tak us nirna ake bapakku lan bapakmu. Woi, perkarane kakangmu iki mangerteni. Senajan kok kakangmu iki isih timur, lan kowe sak kloron isih dijabat, isih diutang kawan kandung ibu. Mula kowe ora mangerteni lelakon iki. Semenuka kawan bapake Suksara. Sakuse sinuwun Prabu Nirwata kawaca. Sirna ning pangane pegawan cetone. Paman Mamang Ndono uga ora nerimake. Semunuka marang nasibe. Mati ning pangane pegawan cetone. Kowe undrani perkara kang wis gawe bingung rasaku kowe cekrono kang wis rene. Sawise kowe mangerteni lakon lawan Sutarmaku lan Sutarmarmu banjur apa kang bakal mbok tindakake. Kakang Mamang Murka, dadi perkara iki kang dadi dadi pikirmu seprono seprene iki to kakang. Kakang. Aku kalawan Nyai Suksara mono wis mancik tewas. Yen to mangerteni kahanan kaya mangkene aku ya ora bakal narimake. Lek kaya mangkono to Yai. Semono aku yo ora trimo. Yen to bapakku kapercaya dening pegawan cipone. Kowe lantal keparat. Wes kemawani percaya marang bapakku kowe. Yo. Aku bakal masuk kontak. Aku percaya yen jeneng Sira Suksara yen wis mangerteni lakon bakal males hukum. Jejere anak samestine bakal mikul kur mendem terus sabestine kang nanging apa kowe wis mangerteni sejatine begawan ciptane wis apa yen to kembrung begawan ciptane kawujudane nganti saiki aku juga durung mangerteni kang. Apa kowe uga wis weruh? Sapa ta pegawan ciptane kuwi? Kakang Mamang Murka. Yen to ora sisih panggonku keprungu pawarta. Yen to pegawan ciptane mono ora liya ya Raden Arjuna. Apa bener kuwi, Kakang? Lah, talah. Lantep kuwi, Nduk. Pancen bener Arjuna. Iya, pancen bener apa kang diaturmu. Sakwise pun kakang kono, sakwise bakal nitik pun kakang gawe para senopati, para prajurit laku pendhem upati sejatine ciptane iku sapa. Lah ku mau panengah Pandhawa. Iyo Janaka. Kakang Mamang Murka. Nggih. Perkara iki kakang ora usah wasumeleng. Aku kan bakal jumangkah malesake sedaning Kanjeng Rama Suwargi kakang. Duh, rene ya, Duh. Kalau nono aturmu. Lima nono aku wae kami bakal jumangka. Males hukum sedaning Kanjeng Rama Suwargi kakang. Kowe kuwi mbok yo ngilu. Kowe nyuwun kiyo
geranganmu dulu masmu iki wae isih mikir apa yang bakal menang alik kondangnya janoko minongko jagone para dewa jenuhun prabune rata kalcoe kukur kowe wanudya pasan tarik lan pincung mlaku sak jangka wae sedina pikiran kakang kuwi mbok yo sareng luwe dhisik ngono lho sapakan kuwi mestine wis tak pikir kok kakang aku kudu tumindak kanthi kepiye latihan to aku mono cecering manut yo kakang ananging aku iki prajurit kok kakang yo aku kita yo aku mangerteni yen to janaka mono pun tapi mawarta satriya lopo ananging iki ora kidrek ubasanku kok kakang yen to Kanjeng Rama Sawargi mono kaperjaya dening Arjuna kuwi nganggo cara apa ananging aku beda kakang aku kudu nganggo akal kakang aku jejering manutyo lho kakang bisa gawe karti sampe kok kepiye wae wong Janaka kuwi iki wujude ra ya wan satriya to aku duwe karti sampe kok Kang Prayoga kepiye dimen Arjuna mrono bisa tak percaya kakang tak nonu ora mung mandhep ana lan budhalo budhalo pangrayo Thank you.